Wis kok golek pacari apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Lah, betul ya. Ketoke lamu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Apa kan trauma to kowe? Jeru. Dalang iki to jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah, Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enak iki dalang kulon kono enak kok pancen. Langenira sang nar pati lampah hira Kinarabak kadaya yuarakna nira Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang Brajadenta sumrambahe para warga gung ing kasatriyan Glagah Tinunu rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan Glagah Tinunu sakmangke kerawan marangka Ngastina Paman Patiharya Sengguni ingkang punika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra Brajadenta namung ngangklungaken jangga hanilingaken karana nenggor mentah sabda pangandika paduka Paman Patiharya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing Glagah Tinunu.
Dene kaping pindho pun paman mung arep nakyinake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda dadi patih ing Pringgandani, nggir? Paman, lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgandani. Dene ratunipun nuninggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya nggih. Mboten paman. Kusik ora kok ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgandani. Dene patihe kowe si Brajadenta. Iki kabeh mau saka panemu lan gagasane sapa, nggir? Nuwun inggih. Sedaya kala awit pirembakan saking keluarga Pringgandani miwah keluarga para Pandhawa paman. Musik. Lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgandani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula taksih dipun paringi kapitayan utawi kapercayan kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Kusik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Slendra kang rasa slendra kang jiwa Brajadenta. Ora ateges pun paman iki gawe urup-urup babar pisan ora. Ning pun paman mung ngarep matur witing klapa saklugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora cocok ya ora apa-apa, Brajadenta. Permara reh manguswamya ngambreng. Kati karunaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang ganta mastrat maja lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Ngene nggir sumurupa. Sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna. Nanging sejatine Pandhawa kuwi wong julik lho nggir. Pandhawa ki wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga kowe Brajadenta kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu, nggir. Paman Sengguni, paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa, paman? Kok ndadak takoni piye ta? Negara Pringgandani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu siji si Gatotkaca kuwi. Rak ya ngono to? Inggih paman. Nggir. Yen manut pakem lho iki, manut pakem Pustaka Raja Purwa. Kudune sing gumanti ratu kuwi putra sing metu lanang. Dadi sasedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kang masmu ya kuwi Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sabanjure sasedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca ki piye ta? Gatotkaca iki sapa? Gatotkaca kuwi mung kapernah putu.
tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wong wedok. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu? Ya bener, Mbak Yumu Arimbi kae Mbak Yumu ning ra anak wadon. Dadi ora wenang gumanti ratu Brajadanta. Dibungkusi mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi. Kowe kuwi diem-yem matimu karo Pandhawa. Supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgondani, kowe iki dikeki kelungguhan, dikeki pangkat dadi patih, dikeki pangkat dadi wakil. Lah wakil iki panganan apa to? Wakil badokan apa? Ing atase sing menang dadi ratu iki kowe, ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi to, Ngger? Apa kowe wedi Brajadanta? Apa kowe wedi karo Werkudara? Werkudara kae upama kewan kae iki kewan jaran. Ketoke sekti, ketoke rasa, ning bodho gampang dikendhaleni kok Brajadanta. Apa si Brajadanta wedi karo Janaka? Janaka kae digdaya ning tukmis lho, Ngger. Janaka kae tukmis. Janji didepi wong ayu ngono wis bingung golek hotel Janaka kae. Apa meneh Puntadewa Nakula lan Sadewa kuwi gur kerupuk bawang, Ngger. Ora duwe daya apa-apa Brajadanta. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara, nanging upami Brajadanta badhe mbalela. Ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarate manuk kula sampun boten gadah swiwi, Paman. Aja nglokro to cah bagus, aja nglokro. Purwa dadi kutane kabeh iki sing dadi bukti lan kenyataane. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur kowe si Brajadanta. Para Kurawa sing sago mbiyantu anak Mas Brajadanta. Menapa saestu Paman badhe ndukung Brajadanta menawi kula badhe mbalela Brajadanta badhe kudeta wonten Pringgondani. Lho piye to? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau mbujuki to, Ngger? Sengkuni iki apa tau goroh? Sengkuni iki ora tau ngapusi, tur maneh aku ki wis tuwa cah bagus. Aku ki wis menep sing tak goleki apa to, Ngger? Hagyat risangkat rangu rinanggul kinempit kempit doh sangarat tenaning bawana Iwa situ kang walang hati Iwa situ kang ngena sing tias Iwa situ kang kutu kering Paman Sengguni piye, Ngger? Kagigah raos sing batin kula. Mbok menawi urip kula menika namung dipun akali kalian para Pandhawa. Syukur, Ngger, syukur. Dene wis kebukak sing dadi atimu. Tata gelar pun paman sing ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragane Sengkuni kanggo ngelingke anak Mas Brajadanta. Saiki karepmu piye, Ngger? Kula aturi nyekseni paman. Sak menika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Lah yen Pandhawa karo Gatotkaca nggondheli kelungguhan Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkaca badhe kula pejahi paman. Alah bagus, Ngger. Bagus. Gagah tenan.
lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegereng pasewakan kata samyana arga wonten dirada mekta pedhot ing mantilan sawenehan arga alagi cawawan sabda regang sumewa gegereng pasewakan kedadak praptanira Raden Kalabendana rewebeh gawe cingak kang sami mulat yaksa guru rupa risedeng nalendra risedeng nalendra yaksa alaku kang malwalya ingkang Abid pasang kaliman tabik sinabeto iki lho duni dumawaing tawang tuwang aja kaget aku adimu Kalabendana sing teka ya Kang padha becik sak tekamu he Kalabendana iya Kang tekaku mangge rahayune skala wah kaget aku kan bareng tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho para jancuk-jancuk rombongane para dungu-dungu iblis sengkuni kok wis tekan kene arep ngopo lho Kang lah lancang bocah iki ngelokne wong sak penake dhewe sabar adhiku Kalabendana piye ora perlu takon swasana glagah tinunu ingkang baku sakwise jenak anggon mulungguh ana parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang Kalabendana ngene yo Kang sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing ana glagah tinunu kaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi kowe Kakang sak sedulur braja kabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatotkaca bakal disuda dadi ratu ing Pringgondani ya Kang. Kalabendana. Piye Kang?
Ora usah dadak diparani, aku wis ngerti karo kewajibanku. Mula kowe ndisi ana laku menggo genti aku sing sumusul marang Kadang Parasyadi bareng kelawan patih sing ngene iki. Kusik. Kowe ngucap saguh ning kok tak sawang polatanmu kaya suntrut lan basamu kok kaya nguku to, Kang. Aku ora ngusuh, aku ora nguku. Pancen wis dadi watake Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga kira sing werna-werna kala Bendana. Aku ora nduga sing kira-kira kok, Kang. Nek nyuwun sewu, tek aku mrene karo Patih Sengkuni iki mau jujur curiga rasane ngatiku kok, Kang. Wanti-wanti welenge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatotkaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja kanthi medhot seduluran mergo medhot seduluran kuwi bakal kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki ra penak rasaku kok, Kang. Ngelingi lakon sing wis-wis, angger ana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane ya mung nglincipi cara ngapapak, ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe ontran-ontran. Sumber penyakit kok arep kok bareng ning prigodane iki ora padha karo bunuh diri to, Kang. Kowe aja duwe pikiran sing elek karo Patih Sengkuni. Ora duwe pikiran sing elek piye. Gelandangan politik kaya Sengkuni kaya arep apal watake. Mula kudu eling lho, Kang. Upama kon amor, aku kon kumpul karo golongane Sengkuni, satu kata, Kang. Sorry ye, ngono. Sorry ye, Kang. Ora sudi aku. Mula aku bakal takon pisan. Kowe jujur karo aku, kok Sengkuni iso tekan kene sarombongan karo ngopo, Kang? Kala Bendana. Piye? Tuk Semering Daredah ki mung Mbak Yu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu kenang apa kok sing gumanti Keprabon Si Gatotkaca dudu Kadang Braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka. Mbak Yu Arimbi kuwi malak. Kurang penak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Gene yo wong tuwek-tuwek ora nguman-nguman adine. Bandane wong tuwa dikukuhi dhewe. Lah iki masalahe kecekel, Kang. Kakang Brajadenta, kowe kudu eling lho, Kang. Nalika Kakang Brajadenta nglumpuk biyen nyekseni Si Gatotkaca dipilih dadi ratu, wis dirembuk lan kabeh padha sarujuk, kabeh padha setuju yen ratune Si Gatotkaca. Ya ora? Iki wis ana musyawarah babar mufakat lho, Kang. Aku tak melu muni sithik ae le, kala Bendana. Kowe arep muni apa, Suman? Kakangmu ora trima kuwi wis pas lan sak embere. Sebabe Gatotkaca kuwi isih bocah wingi sore ora duweni pengalaman kok tranyuk-tranyuk arep dadi ratu. Gek arep digawa ning endi kuwi negarane kuwi lho. Wah, lah pati delogok pati siji iki. Lek Suban. Aku tak kandha ya Lek Suban. Ana unen-unen cara Jawa ki ndikake. Golek ilmu kuwi aja sok nyawang sing muni sapa, ning rungokno omongane kuwi apa. Lho ngono. Pinter njala langit, pinter ngikal jagat. Anggere leh muni ki asal jeplak, gaweane ora kecandak. Wah, ora nek paedahe lho ni. Ning nyatane Gatotkaca kuwi ora duwe tata krama, Gatotkaca kuwi ora duwe etika, Gatotkaca kuwi ora duwe adab. Oh, lah cangkemmu dhewe sing ora beradab kok ni. Lek Suban. Gatotkaca dipilih dadi ratu wis nganggo tata krama, wis nganggo adab. Dheweke dadi ratu ki ora saka pekarepe dhewe, ning wong sak prigondane wis padha sayek-sayek kepraya ngibarke genderane Gatotkaca. Lho kuwi. Hah? Kalebu kakekku Brajadenta ki sekawin ya setuju, ha? Ning gandeng bareng anek jancuk Sengkuni rene. Nyebar fitnah, nyebar duit, golek dukungan. Terus kowe nggunakake 1000 cara sing penting kowe keturutan niatmu. Lah janjane aku nyuwun 1000 aku arep takon. Jane sing ora duwe etika ki pulunanku Gatotkaca apa kowe ni?
Lah nek aku kon milih dapuranmu, wah tak baleni. Sorry ye. Dukung kok wong kalah. Dukung sing menang itu. Wes aku ora niat warna-warna, aku ora niat neka-neka. Niatku mung golek kamulyan kakangmu, goleke kamulyan sedulurmu. Kuwi kena ning nyuwun sewu, aku ki apal karo kowe kok ni. Golek mulya monggo ning nyuwun sewu aja golek wirang ni. Wose kowe ora iso ngracuni aku. Kowe nganggo cara apa wae tetep ora iso ngracuni kala Bendana. Masih aku ki wong bodho nek aku ki tulus lan aku jujur, ngerti ora? Ya mung Gatotkaca sing iso bakal neruske apa sing dadi perjuangane sing tuwek Nyang Pringgondani. Kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Kowe ora bakal iso ngracuni aku kok ning. Kowe ora bakal iso mengaruhi aku. Aku ki wonge Gatotkaca kok. Wis Kang, wose kudu eling lho Kang. Kudu eling. Sing ngene iki mung kebak racun, sing apik ki mung teorine tok, sing apik ki mung lambene kebak oli. Ning nek kon kerja alah-alah ora bakal iso kebuat. Mulai yo eling Kang ora usah gugu kandhane sapa-sapa gek ndang budal Pringgondani bareng sang aku ku yo Kang ora sudi ora sutah. Dina iki aku wis makar marang Pringgondani. Wo, lah wis keracunan tenan kowe Kang. Milik gendong lali kowe diapusi sengkuni ning ora krasa. Ya to ya. Aku mesteke yen saiki wis ana gedhek antuk ing antarane Kakang Brojodata lan Sengkuni. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Ning aku sih percaya. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balik sing gawe bakal nganggo. Sapa cidra wahyune sirna wis ngono bae aturku Kang. Mangkat karepmu ora ya karepmu wabil taufik balik dawe waridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggat aku Kang. Kalau tak kei jabatan wek nguman-nguman Sengkuni ora sida, Anak Mas Brajadenta dawuh paman, syukur ngger kukuh batik atimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh dening ucape si Kala Bendana. Sampun golong gilik manah kula Raden Patih. Bagus ngger bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun keri kok ngger. Kala Bendana ingkang sowan mriki wau ndak anggap kaya klilip mungguing cangklaan. Mula prayoga Kurawa kang sagu nyingkirke nggir, kula namung rumaja Raden Patih. Ndarengi lintang alian tak puja lan tak puji muga-muga anak Mas Ndara Brajadenta bisa nglenggahi kepraban negara Pringgondani supaya bisa luwih kuncara sing dadi asmamu kulo. Diatur-tur miturut hanut semarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarapan mring pra abdi Patih Bajra sing ora kula wonten dawuh Siniwin kirap Wadyabala nglagah tinunu kerek gendera barbang bareng-bareng tuwandang kerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadai getih tumuju marang Pringgondani
yen Gatotkaca tetep puguh dadi ratu, Pringgondani dadekke Karangabang. Non darat kok budal dene iki Brajasengkara.
budal wadya pringgondani. Oh, wah. Oh, oh, ah. Oh, ah, eh. Ah, wah, ayah. Ah, ah, wah, ayah. Ah, ah, eh. Ah, wah, ayah. Ah, wah, ah. Ah, ah, eh. Ah, ah, eh. Ah, ah, wah, ayah. Ah, oh, ah. Oh, oh, ah. Oh, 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 ah. Ay, ah, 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 ah. Oh, ah, ah. Ah, ơi. Ah, ơi. Ah, ah. Ơi, ah. Ah. Quên, ah, ơi, ah, ơi.